Bapak. Anake teko, Pak. Sepurane setahun iki cek sorene pisan, Pak. Sepurane ya, Pak. Aku rene iki mau kanggo apa-apa, cuma gawa kembang ini iki, Pak. Kita tongano sampean nanggone alam kubur, tiringano siksane mlebu surga sampean, Pak. Aku durung rapi kok sampean tinggal mati lho, Pak. Ya apa sih, Pak? Kebaca tuh. Kok sampean ngene ya, Pak. Aku eling pian posoan iku buka bareng-bareng. Sampeyan piye tau moka bareng aku, mokel bareng aku lho ya. Saiki sampeyan ka ono, Pak. Ya apa iki? Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Dek udah? Nggih. Lah nopo kok nangis? Dikelingan Bapak iki pun pecah lho, Pak, biyen posoan selalu buka bersama, sahur bersama. Niki sampean kirim donga teng bapak sampean ngoten. Bapak kula. Bapak sampean iku jenenge Gimen, Pak. Gimin bin Usman. Nggih. Ngapunten Dek udah sampean keliru, salah. Niki sanes kuburane bapak sampean. Lho sinten lho, Pak? Kuburane bapak sampean niku nika lho, teng sore wit nika. Lho, astagfirullahaladzim. lho nggih. Pak Rapin. Wadah keliru. Amin nggih, Pak. Nggih, ngapunten nika lho teng Nggih, sore Pak. wit nika. Kula kukuti meneh kembange, kembang larang arep, Pak. Astagfirullah. Ngono ya meneng ae, Kah. Kok ngomong.